Halo, Dek. Kapan ketemu? Aku ki wis kangen banget lho. Klaten kondisine lagi ngobat nabis kaya ngene kok. Covid lho ning ndi-ndi. Mbok sabar. Sesuk nek donyane wis aman, tak jak keliling dunia wis to. Keliling dunia. Nakno aku tak dolan dhewe ya, oleh ra? Ya oleh, tapi syaratnya siji, kudu nganggo masker. Aja berkerumun. Ya wis, nakno aku tak mangkat ya. Ya hati-hati, Dek. Kowe ngopo ya, Cuk? Dijak metu pacare wegah. Anyep. Pak Dedek.